Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk kalian semua yang sudah menonton video ini. Kali ini kami bersama Mbah Sumadi. Kedatangan saya ke sini, saya ingin mencari info terkait sejarah atau silsilah makam Mbah Mojoproyo yang terletak di dusun Ngobyokan atau Mundu, Desa Kalak, Kecamatan Donorojo, Kabupaten Pacitan. Sebenarnya info yang sudah saya dengarkan sebelumnya bahwa Mbah Mojoproyo itu adalah orang yang pertama kali menginjak tanah di dusun Ngobyokan ataupun dusun Kendal, karena dulunya dusun Kendal dan dusun Ngobyokan itu dados tunggal iya. Jadi satu. Dan sekarang tapi sekarang sudah dipisah. Untuk dusun Ngobyokan atau dusun Mundu itu masuk Desa Kalak, dan sedangkan sebagian daerah Sendang. Untuk dusun Kendal itu masuk Desa Sendang. Saya penasaran adanya cerita atau silsilah Mbah Mojoproyo itu, karena ternyata dusun Kendal dan dusun Ngobyokan itu punya sejarah. Artinya kita harus nguri-uri sejarah atau budaya yang ada di sekitar kita. Terlebih dusun kita ini malah punya sejarah, dan alhamdulillah sampai saat ini kita masih bisa berjumpa dengan salah satu silsilah atau keturunan dari Mbah Mojoproyo. Nah, oleh karena itu saya datang ke rumah Mbah Sumadi, saya suan ke rumah Mbah Sumadi untuk menggali informasi lebih jauh dan lebih lengkap dengan sejarah ataupun silsilah Mbah Mojoproyo. Nanti kita tanya bersama bagaimana awalnya Mbah Mojoproyo itu, terus silsilah keturunannya itu seperti apa sampai kita bertemu Mbah Sumadi ini kan masih menjadi salah satu garis keturunan gitu. Dan nanti kita bisa tanya sejarah atau cerita Mbah Mojoproyo yang dulu itu seperti apa. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Sumadi. Nggih, niku wau kula sowan mriki niku badhe nyuwun utawi pados informasi sejarah utawi ceritanipun Mbah Mojoproyo nggih, karena yang saya dengar ingkang kula mirengne panjenengan iku tasik satu garis naluri nggih, tasik sejalur nggih kalian Mbah Mojoproyo. Artinya mengke panjenengan ceritane kok jenengan iku kalih Mbah Mojoproyo niku tasik keturunan pripun, mungkin jenengan ceritane kersane kula piyambak nggih mangertos. Amargi kula nggih penasaran kalian ceritane Mbah Mojoproyo niku pripun. Amargi ternyata dusun mriki niku nggih kagungan cerita punya sejarah babat alas Mbah Mojoproyo. Ngoten nggih? Nggih. Nggih pramila niki kula nyuwun wedalipun panjenengan, minta waktu jenengan, kula badhe kepengin tahu informasi tentang Mbah Mojoproyo. Nggih, niku nek sak ngertose panjenengan, setahu panjenengan niku Mbah Mojoproyo niku ceritanipun pripun? Ngantos dugi panjenengan niku pripun? Iya. Nggih. Wes. Nggih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Nganggo bahasa monggo. Monggo panjenengan nek sekecane ngagem basa Jawa nggih. Basa Jawa. Nggih, monggo mengke dalem terjemah. Silsilah Mbah Mojoproyo. Nggih. Bibit kawit dusun Ngobyokan sing cakal bakal nggih menika Mbah Mojoproyo asmanipun. Nggih. Lah Mbah Mojoproyo menika ingkang babat alas gung liwang-liwang nalika semanten tesih hutan rimba. Terus Mbah Mojoproyo terus babat alas wonten daerah Ngobyokan. Ngantos sepriki nggih taksih
naminipun dusun Ngobyogan Kala tapi Ngobyogan Kala. Salajengipun Mbah Majapraya ngobyok utawi nyanggong wonten daerah Ngobyogan Kala. Sabibanipun mekaten Mbah Majapraya nggih sampun keluarga. Lah menika dangu saing dangu gadah putra ingkang naminipun Mbah Majasrana. Oh nggih sekedap. Berarti Mbah Majasrana putranipun Mbah Majapraya niku setunggal Mbah Majasrana. Nggih, Mbah Majasrana. Nggih, lajeng nomor 2 Mbah Majaniti. Nomor 3 Pak Karyonangun. Nomor 4 aku iki. Oh jenengan. Berarti panjenengan niku Mbah Majapraya, Mbah Majasrana, Majaniti, Karyonangun, aku. 5 generasi nggih. Dugi panjenengan berarti 5 generasi. Oh, berarti cerita menawi panjenengan atau bahwa panjenengan iku masih satu garis keturunan dengan Mbah Majapraya leres nggih? Oh, nggih nek ngoten nggih. Iya. Iki tak jalurku. Nah, berarti kan niku kula tindak mriki berarti kan leres ngoten artinya kula saged kepangih kalih panjenengan dan ternyata masih ada garis keturunan kalian Mbah Majapraya. Salajengipun ngeten. Kinten-kinten panjenengan kemutan apa mboten? Niku misale sedone Mbah Majapraya. Nek sedone Mbah Majapraya babar pisan kula mboten kemutan. Kula dereng enten. Nggih, oh nggih. Bapak mau dereng enten nggih. Berarti sudah ratusan tahun mungkin. Iya, ratusan tahun bos. Bagi panjenengan. Nggih. Lajeng niku kan ngeten sing kula niku penasaran. Biasanipun tiyang zaman rumiyin niku kan intine kagungan napa ingkang diarani napa kekuatan utawi kelebihan. Nek tiyang zaman riyen lak ngoten, Mbah. Lah nek panjenengan pernah mireng napa mboten utawi pripun misale Mbah Majapraya niku zaman rumiyin kagungan kelebihan apa misalipun sing miturut crita kelebihane Majapraya sing tak mirengne umpamane kon ngangsu banyu nganggo keranjang mata ira iso ora usah nganggo jerigen ora usah nganggo wong ora jerigen segala macam ora enak nganggo keranjang mata ira keranjang mata ira ngerti keranjang lobang-lobang bolong-bolong heeh bolong-bolong niku saged nggih beto to kaya brongsong ngono lho nek teng pentelet banyune yo kena dienggo ngangsu nek jaman biyen ngono kelebihane intine dari cerita zaman dulu yang panjenengan ketahui niku nggih tapi kan sedanten niku nggih cerita nggih wong panjenengan cerita dados niki nggih intinya ini agar kalian semua ketahui bahwa apa yang kita dengar hari ini, apa yang disampaikan Mbah Sumadi hari ini itu bukan berarti 100% benar, ya. Jadi kan karena semua itu juga turun temurunnya lewat cerita. Mbah Sumadi sendiri juga belum pernah ketemu dengan Mbah Majapraya dan artinya apa yang terjadi pada masa Mbah Majapraya hingga didengar saat ini itu cuma lewat cerita. Jadi nanti Mbah keturunan setelah Mbah Majapraya niku mengke cerita ke anak cucu Mbah biasanya ngoten nggih, cerita ke anak cucu. Bapakku dhewe urung pernah urung iso ketemu soalnya nih kan cilik. Oh, nggih. Oke. Nah, ini juga menarik. Sebenarnya sebelum kita melakukan perekaman ini saya tadi juga sempat ngobrol sebentar karena kita juga sebagai tamu harus intinya mengucapkan salam dan kita ngobrol terlebih dahulu dan kita juga dapat info atau cuplikan info yang menarik bahwa ada cerita ketika keturunan mulai dari Mbah Majapraya sampai Mbah Sumadi ini itu ada cerita ketika punya keturunan laki-laki niku ada 2 kemungkinan menawi kagungan putra jaler Mbah niku ceritane nek
anaknya mau jujur, Nggih. bapaknya ninggal. Ngeten niku intinya artinya Nek anaknya mau ninggal, bapaknya jujur. oh, berarti intinya salah satu itu harus Kalah. Oh, berarti nek misalkan anaknya selamat itu bapaknya yang nggak meninggal. selamat ya. Nah, kalau bapaknya selamat berarti anaknya yang meninggal. Meninggal. Itu berarti niku anu nggih terjadi sejak Mbah Mojoproyo sampai panjenengan. Pokoknya kudune kur bibit kur siji kudune, Yang- ora kena loro. yang laki-laki, taler yang mah. kakung. Nek Harus- kakung. harus satu. Nek putri yo biasa. Berarti niku nggih leres saestu kedadosan. Iya. Leres nggih. Miturut cerita iya. Untuk mengetahui kebenaran cerita niku niku nyun sewu kalau orang tua panjenengan sendiri, bapak panjenengan nggih ngoten niku berarti nggih. Ketika panjenengan lahir bapake Ninggal. Saestu niku. Aku lak urip. Oh, Ada nggih. seprene. Berarti niku leres saestu. Iya. Dan waktu itu jenengan masih kecil, tasik alit. Orang ngeleng. Oh, berarti memang leres ngoten nggih. Upamane aku anakku lanang. Nggih. Ya anakku wilujeng aku ya mati. Nah aku wilujeng anakku mati ngono wis ket biyen. Oh, berarti leres nggih. Oh, nggih. Berarti Iki bareng to anakku wedok, anakku jujur aku ya jujur. berarti niki putrane panjenengan setris danten, perempuan semua. Jadi kepalang. Oh. Jadi arep anak piye ngono ra iso kan. Oh, berarti niki ngeten nggih. Panjenengan niku generasi terakhir saking Mbah Mojoproyo. Heeh. Penutup aku iki. Penutup, ya? Heeh, wis ora enak liyane wis jujak tuntrol iki. Merganipun putrane panjenengan setris danten. Anak jenengan cewek semua. Lah anakku barpe lanang. Pernah. Anu terek. Oh, ngoten pernah saestu niku. Iya. Oh, niku harusnya putra pertama napa? Iya, putra pertama. Terek lanang. Oh, ngoten nggih. Berarti cerita niku memang saestu leres nggih. Ngono kae urung genah lanang wedok kae ya ndalah bayangan kae enek. Bayangan kae. Ndalah ngipi anake lanang anu anakku sing anu mono lanang. Kuwi enek bayangane. Oh, berarti ngeten. Niku kan zaman dahulu niku kan belum ada dokter. Belum ada USG. Iya, urung USG urung ngono. Cuma setelah terjadinya meninggal putrane niku jenengan sering kali Mimpi. Mimpi. Mimpi iki anake lanang. Oh. Lha iki mana yang gedu mamake yo lanang. Jadi tukoke alat salat ngono kae yo gek mari mamake. Ngantos sepriki nggih. Heeh. Tasik pernah ngoten niku. Iya, ngobene mbake diganggu. Nyata nyang rumah sakit kae. Berarti cerita tentang terkait cerita tentang misalkan ada punya keturunan laki-laki itu misalkan anaknya selamat, orang tuanya ayahnya nggih pasti bapaknya itu pasti meninggal. Nah, ayahnya Selamat, anaknya ninggal. Kalau laki-laki, kalau perempuan bebas apa-apa. Oh, berarti memang leres. Jadi cerita itu benar adanya karena Mbah Sumadi sendiri juga artinya pernah mengalami istilahnya keguguran ngoten nggih. Kalau zaman saiki dulu bapake lah wedok ya, posakiyem kuwi wedok ibarpe. Posakiyem wedok. Nggih. Ya terus Mbak Ayu matur wasakinah kuwi wedok. Nggih. Bar wasakinah wedok, wasakinah Mbak Ayu Sokila kuwi wedok. Terakhir. Bar wasakinah dek bapak lanang. Terakhir. Iki terakhir. Nggih. Iki ki wilujeng Pak ninggal. Mbah Mojoniti. Oh, nggih. Oh, nggih. Berarti dek bareng iki rabi ning anak duwe ngepok mbak surat duwe anak aku urip. Iki ninggal. Oh, nggih. Berarti ya tenan cerita ya. Ini miturut cerita mang ya tenan. Tak gagas ya. Kayak bareng aku anakku wedok kabeh. Aku ya urip. Alhamdulillah sampai sekarang semua diberi kesehatan. Mana bar pelanang kae ya ning guguran kuwi ya ndelalah anakku ning guguran aku yo wilujeng sprene. Oh, nggih. Berarti cerita itu memang benar adanya. Terbukti bahwa orang tua panjenengan niku kan istilahnya berarti kakek jenengan nggih. Niku punya anak Mbah Sukar namine. Niku bapakku. Perempuan ke laki-laki bapak. Setelah Ragil. Niku terakhir laki-laki, setelah itu
meninggal. Iki jujur bapaknya ninggal. Oh, nggih. Kayak iki dua anak lanang, anaknya jujur iki ninggal. Oh, nggih. Berarti entah niku karena terjadi sebabnya napa, tapi ternyata turun-temurun nggih ngoten niku, Pak. Iya. Nggih. Kene saya tuntel ya. Berarti Aku yang terakhir penutup. nggih, Mbah Sumadi niki adalah generasi terakhir dari keturunan Mbah Mojoproyo. Karena Mbah Sumadi ini tidak punya anak laki-laki, anaknya perempuan semua. Iya. Dan alhamdulillah sampai saat ini semua diberi kesehatan dan Sehat semua. Sehingga malam hari ini kita bisa ngobrol dengan Mbah Sumadi, kita bisa menanyakan hal-hal yang terkait dengan babat alas dusun Ngobyokan, dusun Kendal. Dusun Ngobyokan ngono sih. Oh, Ngobyokan nggih. Heeh, Ngobyokan kulon mono lah, iki lho rung enek, iki rung iki sik melu kono. Ngobyokan. Berarti rumiyin namanya Ngobyokan. Iya, Dulu itu namanya Ngobyokan ngono iki oke. Dusun Nek bareng iki dibelah jadi loro iki mung iki Kendal, awake dhewe iki Ngobyokan daerah Kulon Kalen. Nggih, laras. Oh, nggih. Ale nyanggung lah daerah Kulon Kalen kuwi idul sayut kono. Oh, nggih. Dugi ibaratnya Iki anu tugaran rong suwe belan. oh, nggih. Kejembaran iki dibelah dadi loro. Lajeng ngeten Mbah Agung. Kula niku nggih penasaran. Biasanipun tiyang zaman rumiyin niku kan punya cerita atau alur atau keterkaitan dengan cerita utawi sejarah salah setunggalipun ingkang namanipun Ngrati nggih. Ngrati. Niku napa tesih enten runtutannya masih ada hubungan cerita napa mboten, Mbah? Oh, nek mitra cerita ya kok tidak nek cara saiki lelono. Biyen iku tindak-tindak wis koetan, arahe koetan. Ya aku mau bareng tekan Kramat Maron anek wit ngono. Iki wit apa man? Niku sing dangu sinten sing ning Mbah anu Kanjeng Jimat. Oh, berarti ada kaitannya kali Mbah Kanjeng Jimat. Kanjeng Jimat anu. Mbah Mojoproyo iki poh, iki pelem, iki poh lho, iki pelem. Ya sak wit iki sak apa sak pelem. Nggih. Ngono kae mati wite. Ning Keramat kuwi, kayu Keramat. Keramat Maron. Mati wite. Gede ya. Kali Maron. Ora, pas nggur Keramate kuwi. Oh, Keramat Maron. Heeh, saiki diwo terminal kuwi lho, banding terminal. Oh, sing pinggir jalan niku nggih. Iya, ya kae. Oh. Terus ngulon tekan Kendal ya lujah iki sampeyan dadi kali man, ya kali dadi kali Kendal kuwi. Ngulon iki sampeyan dadi kali man, kali sayuran kuwi. Iki sampeyan dadi kali man, kali Ngasem kuwi. Aku tekene. Tekene Kanjeng Jimat mang. Iku tekan Kali Mundu iki sampeyan dadi kali man. Kali Mundu niku. Terus Kali Mundu. Oh, terakhir berarti niku. Terakhir Ngrati. Oh, Ngrati. Heeh. Wah, sumber gede Ngrati. Oh, ceritane ngoten. Heeh. Oh, Intinya yang Ngrati kuwi. Ya Ngrati tuntel. Oh, nggih. Berarti ngene. Lah kok jati kok jangan biyen ngene iki tandurane wali iki. Kayu jati iya. Tanduran wali biyen. Nandurke wali ning Ngrati daerah Ngrati kuwi lho. Nggih, kalau daerah Ngrati ini kan terkenal dengan kayu jatinya. Nah, mulane rusake bareng jagat donya. Kayu Ngrati iki rusake. Ora gelem paman rayap kek bosok, mbok diudan-udanke gleges. Oh, berarti Kayu Ngrati. Nggih, kalau pernah pernah dengar bahwa wilayah Wirati niku terkenal dengan kayu jatinya. Wirati ora Wirati ngono. Ora nek miturut aneng ilmu alam Wirati orang Ngrati. Wirati. Wirati. Ini berarti memang leres nggih. Teng mriku niku kalau mben kayu jatine memang saestu. Ini pamane kayu jati iki nek miturut cerita lho. Nggih. Pamane omah iki digonyang ngetan kali kono. Kono ora kuat mau ngetan kali kono. Kudune kulon kali manggone. Batese kali pundi niku, Bang? Ngirabaya watese. Ngirabaya Maron. Iya, kuwi kudu mulon parane. Aja Ngirabaya ngetan ora kuat. Oh, harus tidak boleh melewati kali. Heeh. Mbah Sariman cerita pernah nggawa lincak ya kayu Ngrati. Nyang ketro. Tekan sabaran iki wong iki ambles kesilep. Banjir. Oh, ndelah kesilep kek wong ndak nglandang idul. Oh, ora kuat, ora gelem digoyang. Oh, berarti kalau mben niku kan dereng wonten jembatan. Urung enak, ora enak jembatan. Nyerap
nyebrangnya lewat nyebrang. Lah Mbah Sarmen ki kur gawa duran ku kayu ngrati. Ngeke nyoto kono lho. Tiang pun niku. Nyoto anak lanang Mbah Sadiem. Oh, nggih. Kon go bali rene neh. Mboten angsal. Kaya tenungan, padane tenungan. Oh. Nyang daerah etan jarene no kae. Lah nggih. No kae surat perlian iki lah di warisan rumah kayu ngrati ning Bulu ngono. Nggih. Digo ngetane sing kreken wonge. Gering. Oh, nggih. Intine berarti ngeten nggih. Iya nek tenane. Ada cerita bahwa kayu jati yang berasal dari Wirati itu tidak boleh dibawa sampai menyeberang Sungai Maron. Iya. Ceritanya seperti itu. Sungai Maron ke timur. Tidak boleh ya, berarti tidak boleh sampai melebihi atau menyeberangi. Oh, berarti memang dan ceritanya itu pernah kejadian suatu ketika ada seseorang yang membawa kayu itu mau menyeberang tidak bisa. Terus entah kenapa nggih ujuk-ujuk ngoten akhirnya ndak bisa melewat ya. Sugar ngono dadi mancanku prayo eling yang mewakinem. Nggih. Jodange adalah jodang kayu kula nene setok jang. Banjir gegrek wonge rasanya ngitan kali. Oh, padahal niku nggih dereng dangu nggih, artinya sugar kuwi zaman sakniki niku. Heeh, zaman saiki aku sama kene tuwa iki. Nggih. Oh. Jadi ya nek tenane kuwi. Nggih. Intine ngoten, cerita mengenai hal tersebut niku nek dikatakan benar ya kabeh niku mboten ngertos, tapi nek diomongi ora bener enek kejadian. Ngoten nggih. Kejadian kuwi buktine kuwi ya kejadian tenan. Kalau mau meyakini hal itu benar juga kita tidak artinya kita tidak tahu, tapi nek tidak meyakini kebenaran ada hal-hal yang terjadi ketika yang terjadian ngene tenan. Ada kejadian ngoten nggih. Pamane ditakokke dukun, "Oh, iki lamuan kuwi ora kuat." Ngono. Kathah sing ngoten. Heeh, ditakoki dukun nek. Oh, nggih. Berarti intine kayu yang berasal dari Wirata itu tidak boleh dibawa menyeberangi Sungai Maron karena pernah terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, misalkan sampai ada yang sakit, tanduran wali, banjir, ngoten nggih. Banjir. Lah jenenge jatine kerun, jadi yo kaya kerun. Kuwi iki matine kaya murca, ambles. Ora ana wong ngerti. Jati kerun. Ya daerah ngrati kono manggone. Oh, jati yang berbentuk kaya kerun ngono, heeh. Niku ambles hilang. Gak terjadi guru, mesti guru jati. Berarti sing bodhe dhewe. Kuwi nek godhonge kebur tekan Solo kono le kebur jarene ceritane. Oh, ceritanya ngoten. Lho kok ciut-ciut godhong ngantian sangen ketuan. Lha sembuh. Saknika tasih wonten nggih? Ora enek, Ustaz. Oh, jati gurune pun mboten wonten. Ora enek. Sampun dangu niku. Wih, sembuh jagate embuh. Oh, berarti ngoten nggih. Berarti pernah ada cerita bahwa di Wirati itu ada istilahnya gurune kayu. Gurune jati, namanya jati guru. Itu pernah ada cerita bahwa daunnya itu jatuh bisa sampai ke Solo. Lah niku kok bisa sampai Solo biasanya ada kaitannya, wonten kaitannya napa teng keraton. Keraton Solo. Hubungannya karo keraton Solo kono. Nggih. Berarti niki saya ulangi kula wangsuli malih bahwa Mbah Mojoproyo niku ada kaitan ceritanya dengan Kanjeng Jimat. Mbah Kanjeng Jimat. Iku ada cerita, ada hubungan cerita. Oh ya kok maksudnya gondale cara saiki prewange lho. Tangan kanane Mbah Kanjeng Jimat itu. Oh, dulu itu. Murid berarti. Iya. Oh. Pernah jadi muridnya Mbah Kanjeng Jimat. Lho kaya duweni kelebihan kemang senajan murid. Ya ku mang kali paling kon ngesubanyu karo Kanjeng Motoyo tek iso lho. Kelebihan Mbah Mojoproyo menurut cerita itu bisa mengambil air atau membawa air dengan keranjang yang berlubang. Iya, berlubang-lubang. Nggih, paham. Nggih, tapi nyun sewu. Niku kan Mbah Mojoproyo. Yang punya kelebihan itu Mbah Mojoproyo. Oh iya. Setelahnya niku jenengan mendengar cerita bahwa keturunan setelah Mbah Mojoproyo itu punya kelebihan atau kekuatan apa mboten? Setelahnya. Nek kekuatan karena duit to. Oh, berarti
memang namung Mbah Mojoproyo. Sing terkenal punya kekuatan itu Mbah Mojoproyo. Oh, nggih berarti nggih. Terus ngeten Mbah. Biasanya kan tiang zaman rumiyin niku napa meneh nek diarani atau dinamakan sakti. Biasanya kalau orang zaman dulu itu kan kebanyakan sakti lah. Itu pasti punya senjata atau pegangan. Nah, mestine Mbah Mojoproyo kan nggih kagungan. Ya nek tinggalane yo kok wujude yo kok keres kuwi. Oh, berarti niku nggih sing panjenengan aturke nek Mbah Mojoproyo niku kagungan keris yang diberikan ke anak cucunya. Iya, ke yang anak turune. Berarti leres nggih. Jadi sampeyan Mbah nggih saged mojo. ningali Mbah, saged mresani. Bisa wae. Oh, monggo jenengan amit. Niki nggih, jenengan bika. Niki berarti memang dari Mbah Mojoproyo nggih. Roe 5. Lu 4 5. Oh, nggih. Iya. Nggih. Nggih. 3 4 5. Nggih. 5. Nggih. Lah niki amit nyon sewu nggih. Angsal kula anu. Olah. Cekel. Oh, nggih. Nah, berarti ini adalah salah satu peninggalan Mbah Mojoproyo nggih. Leres nggih? Keris niki adalah bukti peninggalan Mbah Mojoproyo. Mungkin kalau untuk generasi sekarang ini, generasi kita, apalagi nanti seterusnya, melihat benda seperti ini mungkin koyok gak enek artinya benda seperti ini, benda apa atau itu, wong cuma bentuknya seperti ini, tapi ini adalah bukti sejarah bahwa Dusun Ngobyokan itu punya cerita babat alas, dan yang membuka pertama kali itu Mbah Mojoproyo. Buktinya ini ada bukti peninggalan dari Mbah Mojoproyo yang diberikan ke anak cucunya dan sekarang sampai ke Mbah Sumadi sebagai generasi terakhir, karena setelah Mbah Sumadi atau Mbah Sumadi ini keturunan atau anaknya itu perempuan semua. Jadi beliau ini adalah generasi terakhir dari Mbah Mojoproyo. Nggih. Nggih, sembah nuwun monggo. Mit. Sampun jenengan saged anu. Lah niki kan biasanya pun keris ngeten niki utawi benda-benda pusaka yang lain itu biasanya kan diuri-uri atau biasanya dinapak niki. Biasanya malam suro napa ngoten niku. Iki suro tanggal pisan. Tasik. Iya. Sampai sekarang masih. Oh. Tanggal suro tanggal pisan jam masih. Dirawat atau dibersihkan lah. Iya. Oh, berarti sampai sekarang masih anu. Berarti niki tinggalan bukti peninggalan Mbah Mojoproyo selain niki enten apa mboten? Ora ana bubrah kan. Mboten enten nggih. Nek wah bener jane akeh nek aku cilik ya aku mau. Sing ngajine apik-apik digawa mbuh wong. Bahasane gundil, bahasane ngono-ngono duwe biyen. Gundil iki pakane aku nyekel gundil ngono iki aku dibong ora empan. Niku bentuke napa niku, Mbah? Jare kain. Oh, kain. Oh. Pakane aku nganggo klambi. Terus aku dikoki gas minyak bensin pamane disemut. Mboten empan. Serapan. Oh, tapi niku sanes jenengan sing nyempeng nggih. Oh, aku ora duwe arep jenengan nggih. Ora ngene ngono-ngono wis ora tekan aku. Oh, nggih. Wis dianu wong dhisik. Oh, nggih berarti. Mare jeneng aku cek bocah cilik. Oke alat-alatane ngono-ngono kuwi nek biyen. Berarti memang Delalah aku yo bapak ninggal aku cilik to. Mabrut. Jadi memang ada yang disayangkan. Artinya gini, sebenarnya peninggalan atau peninggalan dari Mbah Mojoproyo dari awal sampai sekarang itu sebenarnya ada banyak barang lah. Ya, tapi anak cucunya enggak
enggak mengerti. Oh, yang sampai sekarang ada niku keris. Jadi sebenarnya ada beberapa benda peninggalan dari Mbah Mojoproyo, cuma tidak sampai ke Mbah Ning Sumati, piring cap iwak barang duwe ya. karena mungkin saat itu kan dari Mbah Mojoproyo diserahkan ke anaknya, nggih, Mbah Mojosrono berarti nggih. Nggih, leres. Nah, mungkin ada saudara Mbah Mojosrono atau kerabat atau yang lain mungkin dikasih, mungkin ngoten nggih. Setelah niku berkurang lagi dari Mbah Mojosrono dikasih ke Mojoniti. Mbah Mojoniti. Itu mungkin nggih ceritanya sama, dari Mbah Mojoniti punya kenalan atau saudara, itu mungkin dikasih satu, nanti sampai sini itu tinggal kerisnya. Jadi Mbah Mojoniti ninggal yang bapak. Nggih, bapak panjenengan. Bapak ninggal aku wis cilik. Oh nggih, oh nggih. Ngono. Jadi ngene mabrut mbuh sapa ning rumate rambut dhewe lagi cilik. Oh nggih. Prae ning pas tak kenalen bapak mono anu tak cilik anu prae karo dicilike. Ngono anune pora-pora iki. Oh berarti karena orang tua atau ayah Mbah Sumadi itu meninggalnya. Jadi waktu itu meninggalnya bapaknya Mbah Sumadi itu ketika Mbah Sumadi masih kecil ya. Jadi belum tahu menau terkait kaitannya kali hal-hal ngeten iki. Aku mangane barang mang ditembung simbok. Wong wedok prek dicikoke ngono gah rewel-rewel. Nggih, leres. Watane. Leres, nggih. Nggih. Berarti nggih ini tadi satu-satunya peninggalan yang masih ada, yang masih dirawat Mbah Sumadi nggih, yaitu keris. Zaman sekarang niku nggih, mungkin nggih kalau generasi saat ini Mbah, niku nganggep ngeten iki kan mungkin kados benda sing boten wonten keginaan, artinya benda sing boten wonten artinya. Nek bocah-bocah saat ini. Iya. Tapi kan kita itu harus menghormati, menghargai, meskipun ini cuma benda, cuma pusaka yang mungkin saat ini sudah tidak tajam, tapi kita harus menghargai peninggalan. Orang kanggu. Lah nggih, oleh kan zaman-zaman sakniki niku utawa bocah-bocah sakniki kan ngoten. Yo jane ki yo ora mengaruhi piye-piye lho anu jane kok maksudnya wong tinggalan. Cek kudu dirukti yo tak rukti sak mampuku mekor ngono. Ora kok mari sugih yo ora. Ora iku yo ora kok wong jene tinggalan ki mang. Engko ora dirukti yo ora bener ya tak rukti sak mampuku. Intinya cuma merawat lah, karena kita juga menghargai jerih payah dari sesepuh kula lan panjenengan, sesepuh kita Kolomben angsale babat alas niku buktine tandane nggih niki. Karena kita tidak bisa bertemu dengan beliau-beliau zaman dahulu, ya carane kita menghargai, kita hargai peninggalannya, kita rawat. Artinya bukan berarti itu menjadi jimat keberuntungan bagi siapapun yang memiliki, tidak. Cuma kita sebagai seseorang yang menghargai perjuangan beliau-beliau zaman dahulu, ya wis ngerawat, cukup ngerawat lah ngoten. Nggih. Mugi-mugi mengke saking cerita panjenengan niku kula lan rencang-rencang saya dan teman-teman yang datang ke sini itu bisa mendapatkan jawaban dari rasa penasaran. Khususnya saya sendiri. Karena ternyata dusun saya itu punya cerita, punya sejarah babat atau babat alas niku kan enten ceritane. Nah, maka dari itu saya penasaran niku kula tidak mriki, kula kepengin mangertos kula tangan kalih panjenengan. Oke, jadi inilah obrolan kita dengan Mbah Sumadi terkait sejarah atau cerita dari Mbah Mojoproyo. Dan ternyata setelah kita dengarkan ada beberapa poin yang nantinya kita bisa telusuri lebih lanjut. Nah, dan ternyata Mbah Mojoproyo itu menurut cerita masih ada kaitan dengan cerita Wirati, terus cerita Kanjeng Jimat niku masih ada kaitan cerita. Dan semoga kita bisa menelusuri lagi terkait cerita-cerita ini, kita bisa melanjutkan perjalanan untuk meruntut
cerita yang sudah kita dapat. Hari ini kita dapat cerita Mbah Mojoproyo. Nanti insya Allah kita lanjutkan, kita menelusur cerita yang ada di Wirati ya. Nanti kita cari informasi terkait cerita di Wirati. Sebenarnya sakjane kula niku remen Mbah enten cerita ngeten iki, sejarah ngeten iki kula niku remen. Terus cobi mangke kula kalih rencang-rencang, saya dan teman-teman itu kepengen menelusur lagi ceritanya. Coba nanti kita cari tahu informasi terkait Wirati ngeten nggih. Semoga nanti kita bisa diberi kesempatan untuk mencari tahu informasi terkait Wirati, Gedong Kala, ataupun cerita-cerita Pucang Kala, dan nanti kaitannya juga ada cerita Kanjeng Jimat. Soalnya untuk Pacitan sendiri itu ternyata kaya akan cerita sejarah. Jadi kita nanti bisa mengeksplor sejarah tentang Pacitan. Nanti di daerah mana kita cari tahu, misalkan Wirati itu di daerah Wirati itu di Dusun Klepu, Desa Kala, Kecamatan Danaurejo. Nanti kita coba eksplor terkait adanya cerita Wirati. Dan kalau untuk Gedong Kala itu di Desa Kala sendiri. Jadi ternyata Kala itu juga punya banyak cerita, Desa Kala itu. Nanti kita eksplor. Sekali lagi terima kasih untuk kalian semua yang sudah menonton video ini. Semoga kita diberi kesempatan untuk bisa mengeksplor atau mencari informasi cerita-cerita sejarah lebih lanjut. Terima kasih Mbah Sumadi atas waktunya, matur sembah nuwun, atas wedalipun panjenengan sampun kersa maringi cerita niku wau nggih. Iya, ya kok sak krunguku tapi. Nggih, mangke nek menawi wonten cerita napa meleh mangke bisa ngobrol lagi. Nggih. Pindah malih matur sembah nuwun atas wedalipun. Mugi-mugi panjenengan diparingi sehat, kuat waras. Amin, amin. Nggih. Sembah nuwun, pareng nggih. Monggo.